dhewe sakloron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah Lembeyan Wetan ya Nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyayi-piyayi budaya ngono lho, Nduk. Iki kathah sek rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane gur iya mak terus. Lah ya cek ngono ta biasane. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono, Nduk. Iki ya no Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembeyan Wetan Pak Dupati Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke gelem kersa rawuh ana ning desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung ya, Mak. Nek sange carane takoki yen saka panemumu piye? Lah engko omong akeh limbo. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbo. Padha karo Simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembeyan Wetan kene. Kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembeyan Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik terus apik. Apik wae menggari delok. Tansah binerkahan dening Gusti. Lancar rezekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk. Ketanggal wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ngawi. Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adik dhewe sowan ana ning Lembeyan Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo sewu. Liyane iya, Mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. Kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae Pak Udu, Mbok. Jare mono kaya ngono, Nduk. Oh. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye, Nduk? Mik, Mbok. Loh. Mesakne mboke wis kaya ngono Kon kula ora trepes. enak. Kuwalik kudune mboke sing mik ning anake. Ngono. Ya kan ngelak. Ya wis kuwareken omongane Karang ibuke yo kuwareken. angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rambung. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisano, ayo. Sepira ya? Ganten ingkang sekar gedhong kelawan kembang-kembang menur kang ismu aram winar lan hayat-hayatan kati kusuma kang mangambar harum warku kusing tupaku melon kalon hamor meka ler kusuma kang pindho
jalanku. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ora geruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Jos. Ya angel, Pak. Tadi wayang ki angel. Wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Ra obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange, ayo. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan Cirogo ngene anake dadi. Ngono. Allah dapure Tatin paling yo malah seneng kowe. Wayang sehat kamu. Tindang Rogonto. Anjene nek keraga ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Lah iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Wah, piyayi mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh, ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora neh ramokal piyayine ini saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Kula mbayangne yo, Mbak. Pripun ta? Putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane praune ditumpake ora uling sampeyan. Mantep to nggih. Nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prawu kok ya. Nggih. Sampeyan nggih Nek mboten. cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Nek niki Cara kendaraan toh. Ora, aku tetep dalang wayang golek Elisa itu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kayak emangnya gelem dirogo. Kandhane aku wis ngono kok. Nah, Dadi aku ora sida dirogo iki wis ngono lho. Piye Tin? Piye? Piye? Hi neh. Dapure ora. Yo, Mbak Lisa iki mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh ki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Lho, kaya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, ngene Pak Sono Keling itu. Sono Keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau pon chat kula. Nggih, pun nate ten mrika. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana Lembean Wetan. Ada Lembean Kulon juga, Pak. Oh, ada. Yo, apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, Lembean Wetan ada, Lembean Kulon ada. Iki aku seneng ning kene Lembean Wetan, sesuk muga-muga bar iki Lembean Kulon. Dadine yo. Amin. Sowan terus gitu. Ya, seneng niki kathah wong yo sak lapangan tumblek-blek. Akeh banget. Piyayi-piyayine tumplek-blek. Tumblek-blek. Kok blek? Blek, tumblek-blek. blek, Blek. Blek. Tumblek-blek. Nggih. Pokoke mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur ya kabeh seneng dadi anget ya, Mbak. Seneng. Anget. Yes. Men nengke wae sak oni-onine niki seneng ya luweh karepmu. Seneng. Iya. Karepku itu, karepku seneng. Alah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Nguyuh ter nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak. Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora kok perkara abot to ora. Lah pripun Kuwi lak barang penting ya to. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal sluwen tiki ya. Ayo. Piyayi iki ya desa kuwi anggere kersa nganakake bersih desa apa neh gelar pagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat Lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Amin. Ya. Terus niki ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana, doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh ya payu kabeh. Berarti perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. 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 Dodol nangka.
Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Ah, menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Ugi menika kula waosipun rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Iki apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya. Ingkang nyekar mangke nggih. Bapak Wiratmaya. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Ugi menika saking Mbah No Kulit. Wah, jan iki. Langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit. Saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke, aja digondheli kagem Ki Cahya Kuntadi lan ugi Mas Saipul. Mbah Trima lan ugi Mbah Gunung. Anu caping gunung, Mbak, iki, Mbak. Ya. Oh, saking Kaude Sukamaju ya. Wingi sing wis wayangan kene lho, Mbak Lisa. Lah nggih kula pun mereka. Iya, diaturke Aku berdua. dulu. Ya sing senior dulu, sing tua. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe. Bintang tamu, Lebih binatang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain. Oh, Bener iya. ya, Sa? Heeh. Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Tatin sik iki. Ayo. Nggih. Saben bengi Jenggleng ning nggih, Pak. Nggih tambo adem kok. Ayo. Kona Mbak Lisa sing jenggleng yuk. Kuwi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Ya sesek ra sing jenggleng wong aku ya kompak kok karo sing ngene. Ayo. Piye? Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak, Piye? kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya Apik sempake pangane nek kompak. wong Jawa ki sempak ki saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah, Semangat dan kompak. Sempak. Apa sempak apa? Singkatan. Apa sah singkatane? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih. Apa Semangat, sempak teles? kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan sempak teles. Nek aku ora penak nek teles. Wala ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumbul kayak pas jadi limbo tadi loh. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke nggo. Alah, menjupuk milih nggon kuwi. Ora kok. Yen memajang mengkaro janur kuning Mentoke arep ngendok. Piye ta kok malah mentak lho? Lah tak sama kombri kaya mentok tenan ya. Kurang mak strep. Malah nelek. Oke, Sa. Ora ya. Wes iki, wis Urung, kenceng. urung. Ya le nyolot cepira. kuning Apa gedene semono mugi maklek. Ora, sempak teles. Kok nek aku kok ramonit, Mas? Kamu tuh kurang
baikin wiyogo sih. Jangan Iya, jual mahal jadi cewek tuh. Aku tuh nggak suka. Kamu sukanya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye diambung Mas. apa Weh. Ambok teneh dong. Mengke dong keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsani Mbak Elisa golek kompak. Coba ya. Sampeyan sing nembang Mbak Elisa sing jengleng nek mesti kompak. Ayo, tarik. Iki sekarang tekan ngendi? Kembang. Kakan PY yang ngono kuwi. Kembang wae watan gunung Aku ngene malah mesakne duren lho. iki ta Sepak teles. Aja di bulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah, mah aku nek nganggo ngene bareng Loh, iki jenenge kekompakan ya kaya ngono. Kok iso- Nek semangat bisa tretek jeleng gitu. Mau. Kamu tuh dikit-dikit ya mana semangat. Mah, aku arek garing wae arek teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senan, engko nek Tati Naja ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak, kan Ya, aku dimintain tolong. Aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Li minta tolong Yo dia. kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Sik ngendang. Amah sing ngendang elek. Liyane. wambene Kowe ora. milih sing endi sampe? Lah nembus apik nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madangkara. Iki kok jenenge Ora Madyang. Lah? Madang. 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 Ramadang. Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih. Sing dikersane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Sing jelas, ora tetep ora muni neh. Balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Nggih. Coba, tadi dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Yuk coba, kayak ngendang, yuk. Kompak to? Jos to, Kompak loh. Madangkara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Hmm. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame Ditabuh cok yo. sing rame. Dicucuke, kowe apa wae panjole turuti, Mbak. Iki Tatin. Ruti ra turuti ya. Gaglek. Nah, yo sing rame, yo. Tadi dande yo. Sos, luar biasa kreativitasnya. Ngene su. Konjo gembol tas ki lho, Mbak. Ra gembol tas gitu lho. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ra kompak kok. Gak. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis to? Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Ki lho.
untung aku ora semaput lho, Mas. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah orang ini ya, Sa. Pacitan Mbak Atin yo. Glut. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki dendam. Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya toh. Mbak Tati dadi terenggiling. Masa terenggiling? Terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Tati arep sumo. Iki apa wis jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Wis jurus apa? Kepiting, mencapit. Suwe masuk. Wis, wis. Bokongku loro tenan, kok kenapa? Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nanti? Wong Alisa nganggo lah Nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Tarian boten iki. Tarian. Ayo. Ana sing wis latihan kok ora parian. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi? Mbak Lia no, Mbak Lia no. Mbak ya. Jalan-jalan Jalan-jalan. ke alun-alun, Ke alun-alun. warga lembeyan wetan, mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan. Menyang datang. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Lihat saya Mas Edi. Langsung isi Aduh, banget loh. Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit bab. Bukan. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Oh, rebab ono lawar mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Iki sinden Sambil sama-sama berdiri diberacun. Mas Edi. Ah. Iya. Dicoba Mas Edi. Tariamu iki ramungno sik. Oh, Mas Edi. Tarian wis jaluk Sik direbaki to Pak ya, Yoyo, sinden sabar to Pak kondang. Yoyo. Mhm. Mbok sabar. Anu neno. Piye mau? Iya. Kematine. Tintingane rebak. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang ratan Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi.
Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Iya, iki dadi tenang, wis serius. Mboten Pak, kula ngatang-atang niku pados bakul, Pak. Lha nggih kula kan panen bakul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngatang-atang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Allahumma amin. Sampun Pak Yaya. Ya. Rene sinden nemu ning ndi ta Pak jenengan? Nemu sinden ngaten iki tuh neten pundi? ning Mbak Ben. Mboten kula pindah-pindah. Nggih. Matur suwun. Iya, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus. Waduh. Wah, urung arep kurban tuku wedhus kan. Karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. insyaallah. Lah jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok sing insyaallah. Aku ora wani janji. Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan. Ning besok, lusa, bulan depan, tahun depan aku kan enggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh toh. bener Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih Mbak Tatin. Nggih. Kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo Ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin wong yoga-yogane jan. Diajeng, diajeng. Ah, iki. Mangan ketan dicampur apem warga Lembeyan Wetan mugi tansah ayem tentrem Allahumma amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh ya. Ayo. Wis browsing nang Google tuan. Ayo. Ketemu mantan pas tuku timun warga Lembehan Wetan mugi guyub rukun Allahumma amin. Ya nang, ayo nang. Nyinden nang aja mangan ae ora. Ayo. Mainan. Apa? Mainan. Oh, mainan. Terus? Pakai terong. Aja. Mainan terong nggak boleh toh? Nggak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyang-guyu to iki. Lah wau timun pun Mbak Birgita, kula tak terong. Oh iya. Tapi Ongko pitulasan itu loh Pak yang buat itu apa Nah, iya kan. Oh, ngene Oh ya Mbak. Ngerti. Asosiasi iya. mainan pakai terong. Terus Warga Lembean Wetan tansah guyub rukun gotong royong. Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Ayo. Dijempoli dhewe ya piye? Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. Mantan Mantane ngopo? gandeng karo wong liya. Aduh, sakne guling ngendi kowe. Salah kowe aneh-aneh. Oh, napa to Pak niki mari ana. Lah ya gur omong kok ya ya. Mantan gandeng karo wong liya.
Sakno. Mugi-mugi sedaya warga Lembean Wetan mugi-mugi bagya mulya. Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. Mantan gandeng karo wong liya. Mugi-mugi warga Lembean Wetan mugi-mugi pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Inilah PAUD Ar-Rahmah ya. Jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngadeg, Mbak. oh. Wes iki. Nano. Panas udan panas lengaleng sepi gunung Satim. Oi. Atatin. Nadyan wadan sarata Ngetan kali kulon masuk
kasih. Nggih. Gumyak luar biasa. Mbak, iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak. Sinten menika ingkang rawuh nggih? Kadosipun ada yang Nggih. hadir. Nggih. Wonten Mas Pentul kalian Mas Sentun. Wah. Oh, Mas Pentul. Oh, nggih. Monggo Mas Pentul, Mas Sentun. Yo disupoti nganggo warung pojok men minggah wonten pepanggungan. Dados. Sugeng dalu Mas Sentun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Mas Pentul sugeng dalu. Uneno sik to. Heh? Ceken to coba. Cek. Muni ngono lho. Cek. Muni ngono lho. Tutuken to. Delok to ndajal. Muni ngono lho. Kabeh muni. Salam muni ngono lho. Muni ya, Mbak ya? Muni. Lah iya muni ngono lho. Tutun sik. Muni oh ya. Lah iya muni. Aja disebul lho ya, Aja kuwi anyar lho. Lah banyak. Mangsamu. Kamu nih bisa tenanan. Nah. Nah, ijoli kuwi. Ya, nggih. Powere lho preso. Assalamualaikum Mas Mbak Cangi. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah neng ndi? Oh iya. Sowan wonten ing Lembean, Nggih. Wetan. Nggih. Kula niku mbon Magetan iki. Nyapa lho gumun. Oh piye? Nang Magetan iki tenan hebat lho. Hebate nggo ngendi? Oh, perangkat Lembean karo perangkat Tapen iki lho. Lho, Kuwi gak iso nulis lho. kok iso iki lho? Kowe iki ngengkel. Lho, kabeh iki sadurunge dadi perangkat iki tetep kon anu iso nulis, iso maca. Kowe gak percaya ta? Lho, sik ta. Iki lho contoh iki perangkat. Lho penak arep lungguh to. Lho, Nyapa kowe lungguh? Dadi perangkat arek lungguh. Lah Lah piye? pripun? Ayo, kene tak garap. Kagak kenalane urung wis arep garap. Ning tenan perangkat Lembean, Ah, ah. perangkat Tapen. Iya. Kuwi gak iso nulis. Kok Niku iso? pangapunten lho Mak Cange. Niki Nggih. ning desa Lembean karo ning desa Tapen. Kok iso? Nuwun sewu Macang niku saestu perangkat Lembean kali perangkat Tapen niku mboten iso nulis. Ya iso nulis to, Mas. Ngono ora diangkat dadi Goblok. perangkat kok. Kowe iki goblok. Wong perangkat Lembean kok iso nulis leh nulis piye? Wong perangkat Lembean kok nulis piye? Oh iya ya. Lah nek perangkat desa Lembean ki iso nulis. Aku muni ku lak perangkat Lembean to. Nek perangkat Tapen kabeh ya iso nulis. Ya ora iso. Siji desa ya siji Kowe iki ngengkel. Yo. Perangkat Tapen kuwi ya gak iso nulis. Ngono. Lah perangkat Tapen leh nulis piye? Arep nginteri nggo Lah, nggo tampah. romangsamu Lho, kok ora ya. iso. Masamu. Eh, Kowe jal alhamdulillah niki matur suwun kali Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah jenenge sapa to? Eh? Jenenge sapa to? Bapak Sumiran. Oh, nggih. Matur suwun Bapak Sumiran. Kopine dereng asal blas kula wau. Sik ta. Wes Masa- kopene ra umum teng mriki kopen mboten umum kok iso. Teng mriki to? Nggih. Lah teng mriki wonten bungkusane langsung diangkat kabeh. Ning pentol Kowe iki kreatif. lungguh nyapa? Tin. Rene, aja lungguh.
Ngopo? Oh. Sing ngadeg ngopo? Rene yo tak garap. Pangapunten lho Mak Sange, iki Pripun? mau jane kula iki piye ngono. Dayun. Sopo? Kowe lho dadi dayune. Heh? Kowe dadi dayune. Dayun. Dawet lurahe. Dalem. Heh? Dalem. Dalem lurahe. Nah, iki tekan ngendi Yun? Tekan lembian lho. Tekan Lembean. Aku ngupati calon garwaku. Sinten? Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Waito karo puyengan kaplok ndas. Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Aku ora iso muni. Puyengan. Ngono kuwi ora iso muni Yun. Unyeng-unyeng. Puyengan Yun. Dalah, lambe nek rusak. Lah teng pundi niku, Wong? Sajae ana kono ya Yun. Dolanan HP siji Yun. Oh, niku lho waito kaya puyengan. Nduk. Dawuh lurahe. Kuwi tinggal diaturi mrene. Kuwi ngono nggone Dayun. Oh ngono. Goblok. Iki Durung arep ngerti apa? kaya. Lah nggih. Niki arep ajak apa? Toprakan, Toprakan kok. Oh, iya. Waito karo puyengan. Monggo Gusti waito kala unyeng-unyeng. Bahaya iki geger apa triplek iki? Modele jan koyo meja biliar. Dayun. Dawuh. Kowe aja ndemok-ndemok dhisik. Lah nyapa? Kuwi ngono bageanku aja kok sisani. Ya Yun. Ha modelmu dikenekne nyapa? Kopine metu ya Yun. Matur suwun ya Mas. Ngakon ngombe kopi. Masa ning mburi kono mang ngrakoti tebu. Nek kuwi gak sepira. Kuwi delen kono dhisik. Lah ya ning Ganti kono ya Yun. aku lungguh ning mburi ndelok wong lomba e. Oh, lomba apa? Piyayi lembane tadi hebat tenan ning mburi lho, pipis nganggo obat. Aja nganggo obat lho. Iya e, angger turu terus obat tabit ning ngene. Aku buatin ku. Dalang. Gusti wae to kalih puyengan. Nggih. Piye Yun? Dayun. Sampean dipadosi kalih bendera Minak Gojing. Minak Jingga. jingga. Heh? Minak jingga. Jinggo apa Gojing? Minak jiyo. Minak Wah, jiyo. jiyo maratuaku. Minak jigong. Ya. Dawuh. Sapa kuwi? Wae to kalih puyengan. Wae to sing siji Yun. Nggih. Godhong jambu godhonge gubis. Rupane ayu, kok untune mringis. Waduh. Dayun. Dawuh. Sing sijine ya Yun. Pripun? Gentong gedhe akeh lumute. Apa? Gentong gedhe akeh lumute. Bokong gedhi. Yo. Akeh. Yo ndang. Apa? Monia? Ngomong ayo madhep ora. Sing iki to? Monia. Pripun mau?